Pengajian Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nuqira fin naquri fadzalika yawma idzi yaumun asir. 'Alal kafirina ghairu yasir. Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa mahattu lahu tamhida. Tsumma yatma'u an azid. Kalla innahu kana li ayatina anida. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza nuqira mongko nalikane den sebul. Apa finnakuri ing dalem sangkakala utawi ing dalem trompet. Ainu fi tegese wis den tiyup den sebul apa fisuri apa sangkakala utawi trompet. Wa huwa utawi ikilah keadaan iku nakrun nakur utawi nukira fin nakur niku. Iku al-qarnu wa huwa al-qarnu. Jadi ku maksudnya sebentuk napa? Semanane qarn niku sungu niku. Disangkakala niku trompet. An-nafkhata tsaniyah ing dalem penyebulan sing kaping pindho. Ini pun penyebulan kang ibas kangge tangisan. Fadzalika mongko te mengkono-mengkono waktu nagri tegese waktu katiupe trompet. Yauma idzin ing dalem dinane mengkono-mengkono nukira fin nakur. Badalun mimma qablahu. Utawi iki iku dawuh iku dadi badal mimma sing perkara qablahu kang seringe ikilah dawuh. Al mubtada. Rupane dawuh fadzalika niku mubtada. Wa bunya lan den mabni napa ikilah yauma idzin di idhofatihi li ghairi mutamakkin. Krana di idhofanane lafat dalik utawi napa ila ghairi mutamakkin maring sing ghairu mutamakkin. Wa khabaru mubtada ite khabar mubtada iku yaumun asir iku dawuh yaumun asir. Iku yaumun iku dina asirun kang angel banget. Wal amilu te sing ngamalno fi idza ing dalem idza iku ma perkara dalat kang nunjukno ali ngatasé ma pal jumlah tu jumlah. Bapak ini malih, niki masalah nahwu. Yauma idzin. Jadi fadzalika nu rujuke teng waktu nakri. Waktu nakri ini nggih yauma idzin di sini dadi badal ma qabla mubtada. Wa bunyalan den mabnana apa yauma. Bi idhofati ila ghairi mutamakkin. Alal kafirina istatta tegese banget apa al amru apa urusan. Alal kafirina ing atase pira-pira wong sing kafir. Maksudnya banget sepundi wiru yasirun iku dina sing ora gampang, tidak mudah. Fihi ku tetep ing dalam dawuh alal kafirin. Maksudnya napa menyebut kata kafirin. Dilalatun te nunjukno. Utawi dalalatun saged diwaca dilalatun tidalalatun. Ala annahu ing atase sak temene ikilah yaum. Iku yasirun iku dina sing gampang. Alal mukmin ing atase wong sing mukmin kabeh. E fi usrihi tegese ing dalam angele yaum. Terus zarni wa man khalaqtu wahida. Niku pun mulai masalah asbabun nuzul sing kaitane dunya, mulai napa? Zarni wa man khalaqtu napa wahida. Kula terangno sithik niki dados kula terangno tigang tahapan gitu. Dadi ya ayyuhal muddatsir niku khitab pada Rasulullah ya. Terus fa idza nukira fin naqur niku mbakas al yaumul akhir. Nggih. Terus sing ketiga mulai dzarni wa man khalaqtu wahidan niku balik teng keterangan kayak apa Rasulullah menghadapi lawan. Dzarni wa man khalaqtu wahidan itu kayak apa kados sepundi Rasulullah ngadepi napa lawan. Ngene niku tiang-tiang sing dalam semua hidupnya itu pun digunakan ya untuk melawan Islam utawi melawan Kanjeng Nabi. Pun ini kula terangno sing kula waca wau fa idza nuqira fin naquri fa dzalika yauma idzi yaumun asir alal kafirina ghairu yasir. Terus menurut Versi-versi sing kita dengar dari guru-guru, dari para kiai. Rata-rata niku ndamel periode kiamat, periode kiamat kubro, ini kiamat-kiamat setelah kehancuran langit bumi. Niku wonten periode pertama. Niku trompetan pertama itu melahirkan guncangan, terus dados kiamat kubro. Terus kedua niku ba'ats. Niku sebagian kiai, sebagian ulama nafsiran yauma tarjufur radifah, no, rajifah tatba'uha napa radifah. Qulubu yauma idzin napa wajifah, niku sami sedanten. Rata-rata ulama darani malaikat sing nyekel trompet utawi sing calon nyebut trompet malaikat Israfil. Karena kiamat itu sudah dekat, niku sampai ada yang mengatakan bahwa trompet malaikat Israfil itu sudah di mulut, jadi wis di mulut. Karena apa? Nyebut. Dan semua ayat Quran menunjukkan memang kalau kiamat sudah dekat. Semua redaksi Quran itu semua menjelaskan bahwa kiamat itu sangat dekat. Nah, jenengan tangklet dari diinformasikan dekat. Ya. Mungkin sama nggak salah paham. Ya. Dari diinformasikan dekat itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang pun 1428 Hijriah. Hampir 16 abad. Ini kemawon ngangge tahun Hijriah. Tapi lalu dalam masa ribuan lebih kok belum juga datang. Dan ini pentingnya satu metode ilmiah. Rata-rata mufassir itu menafsirkan bahwa sesuatu yang pasti terjadi itu dekat. Apapun jumlah waktu, ya, kepanjangnya waktu, kalau pasti terjadi itu pasti nopo. Makanya dalam kitab-kitab kalau diterangkan ala inna sa'ata qarib, bahwa kiamat itu dekat, mesti rata-rata mufasir mengatakan fa inna kulla atin qaribun, karena setiap yang akan datang pasti dihukumi apa? Kayak kita ini dengan kematian. Kematian kita mungkin ada yang sampai umur 70 tahun, 60 tahun. Tapi karena kita ini pasti mati, itu seakan-akan asal eling mau nih grogi tenan. Eling tok niku napa? Grogi. Karena kita yakin itu pasti napa? Terjadi. Itu satu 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 metode untuk menerangkan bahwa dekat itu karena mesti terjadi. Metode kedua niku berbanding dengan umur dunia. Umur dunia wingi kula maca teng Kompas, versi Kompas itu sekitar 3 miliar berapa itu dari bumi diciptakan sampai sekarang, kalau versi ilmuwan itu sekitar 3 miliar berapa. Iya dong, wong dinosaurus mawon sekian ratus juta. Artinya kalau betul dengan hitung-hitungan itu misalnya kiamat itu 1 miliar lagi ya dekat, karena berbanding dengan masa lalu yang pun lebih 3, apa? 3 miliar gitu ya. Nah, kalau setuju metode ketiga. Metode ketiga, karena Allah itu abadi dan Allah itu azali. Itu melihat waktu itu ya kalamhil basari huwa aqrab. Itu udah ada artinya semua. Dan teori ini cara kula paling dekat secara ilmiah, apalagi sekarang secara sains, secara ilmiah. Misalnya ngeten. Cara semut kon mecah ndok, itu pikirannya kok bisa mecah ndok itu nak bar grogoti 2 wulan lagi sono apa? Cah, nak sing mbok kongkon semut. Tapi kanggo sampean, ah, tak gites langsung napa? Pecah, ambyar. Artinya manusia itu gak lepas dari ruangan. Artinya satu analisis yang dibatasi oleh keterbatasan manusia. Wong bumi kok ngene kok hancur ngenteni global warming, ngenteni pemanasan global, ngenteni macam-macam. Nak cairan Afrika meleleh, nak sistem bumi tata surya sudah hancur, sistem galaksi sudah. Iku acara menuso. Jadi dengan segala ilmiahnya menuso, bayangno kiamat tentu nunggu global warming, nunggu tata surya sing rusak, galaksi. Ya padha cara semut kon mecahno ndok. Iku kira-kira pikirane tak mulai ke pojok endi, endi sing paling lemah, endi sing cara sampean mbok kites mulai kon ndi wae ya pecah. Ya padha. Kowe ngrubahno gedung sing nganggo beton, nganggo cor, nak manual ya tak palu kon ndi supaya rubah. Tapi nganggo bom atom, cek mbok kedakok endi wae ya napa? Hancur ya. Artinya ketika yang ngendikan itu dekat atau mudah itu Allah, memang nggak ada masalah. Allah mau bilang kiamat itu dekat atau mudah ya memang إن ذلك على الله apa? يسير. Makanya Allah itu sering berkali-kali kalau cerita kiamat, cerita hal muhal mesti ditutup. إن ذلك على الله يسير. Bahkan ذلك على الله apa? يسير. Itu mudah bagi Allah. Itu mudah bagi Allah. Ya karena bagi Allah ya tidak mudah, bagi selain Allah tentu tidak mudah. Lah nak ngono kan pun klub mana ya memang nggak masalah kan. Cek Allah cerita parek, cek gampang urus urusane Pangeran, kita ora usah melok melok. Pangeran nak metu mokonge nak ngendikan لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Bentone manusa wae seneng analisis Pangeran mbek teorine manusa. Ya mesti ora sambung, wong Allah iku azali, dia analisis mbek sesuatu sing hadis, sing sekarang, sing profan, sing rusak. Makanya para pencari Tuhan yang murni dengan rasional tentu tidak akan ketemu karena dia akan mengkiaskan barang-barang hadis untuk meneliti barang-barang azal. Ini wow, contoh paling gampang nih wow. Bahwa manusia itu cara berpikir itu pun mesti dibatasi dengan ruang dan waktu. Padahal Pangeran, mboten butuh ruang, mboten butuh apa? Waktu. Ini ku mau nopo. Ya contoh termudah itulah. Contoh termudah, jika kita nganggep kiamat, itu tentu dengan teori rasional kita akan bicara tentang bumi tua sekian tahun lagi. Sistem galaksi itu per tahun bergeser sekian, kayak laut. Laut itu ngalami rob itu setiap tahun itu sekian senti. Kalau sekian senti kali sekian ratus tahun, berarti begini. Pemanasan global ya gitu, kalau kena emisi karbon sekian tahun sekian, berarti sekian ratus tahun kemudian sudah begini, kan bisa dihitung secara sains. Tapi itu kan hitung-hitungannya menuso. Tapi kan beberapa kali sejarah membuktikan itu keliru. Kelirunya ya karena kemungkinannya itu dua. Satu, bahwa itu tidak diciptakan efek yang melawan. Nomor dua, bahwa kejadiannya itu tidak mesti seperti itu. Ya contoh ya. Ketika dulu wong nak nandur gabah nganti 8 wulan, nganti 6 wulan, terakhir 6 wulan. Itu orang mikir, dihitung, dulu sering krisis pangan, dihitung, nak wong jumlahnya tambah terus. Nah, terus gabah itu panennya 6 wulan iso kelaparan. Dalam penemuan ilmiah sing iso 3 wulan. Sehingga zaman manusia sithik sering telat beras, sampai wong mangan jagung bekatut. Saiki wong pirang-pirang ra tau telat napa? Beras. Dan si pakar-pakar pangan sempat grogi, jangan-jangan karena jumlah wong akeh telat apa? Beras. Masalah tempat nggih ngoten. Wong tumbuhe akeh, tanah ra tambah, sampai do manggon. Tapi manusia lewat modernnya itu iso gawe omah tingkat, omah susun. Wong modern ono sing jual jalan manggon Mars manggon. Artinya manusia dengan segala kekhawatiran terhadap fenomena alam yang mesti terjadi juga banyak manusia yang mengantisipasi itu lewat penemuan ilmiah juga. Itu ya rawan klop gitu, ya rawan apa? Klop. Artinya semua teorinya manusia itu mau berbicara tentang sebab akibat dan itu bisa diantisipasi terus itu. Bisa diantisipasi terus. Mulane istilah Quran nak ngenyak manusa niku ولكن أكثرهم لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Paling banter manusa itu mau يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Yang diketahui itu hanya kulitnya saja, lahirnya saja. Gampangannya dokter meriksa, saya loro maag, maag mergo mangane ra tertib. Ya kan secara profesional dia pakai standar objektif, kalau makannya tidak tertib itu lahir maag. Sekarang ini namanya maag. Tapi bagi keluarga itu mungkin, oh, tertib piye, tertib butuh ekonomi tertib, penghasilan tertib kan. Tentu itu nggak dianggap masalah maag, masalah ekonomi. Orang dianggap masalah maag, tapi dianggap masalah apa? Ekonomi. Nah nanti bagi yang lain semua ahli saraf, ahli apa itu tidak murni dianggap masalah maag atau masalah telat makan, lebih ke psikologis. Bahwa saraf itu punya ketahanan sekian. Kalau secara psikologi tertekan, maka tingkat ketahanan pada penyakit hanya sekian. Jadi awal-awalnya karena pikiran sangat sering kacau nih. Karena sering telat lah, nak kondisi sarafnya itu, kondisi psikologinya itu stabil. Itu tingkat imunitas, tingkat kekebalan terhadap penyakit juga sekian. Artinya tidak pati riskan, nggak pati rawan kena apa? Penyakit. Nah, itu kan sudah tiga versi. Ya sama, nanti kejadiannya kiamat ya begitu. Macam-macam. Nah, tapi yang jelas, kata para ulama-ulama itu, terutama ulama-ulama sing ahli hakikat, kiamat itu apapun gambarannya yang digambarkan ulama, itu hanya gambaran-gambaran betapa sesuatu yang kita hinggapi sekarang, kita singgahi sekarang itu فان akan rusak. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Bahwa semuanya itu akan rusak, musnah. Karena apa? Bagi yang nglakoni, sing nglakoni. Untuk hancur walang-walang ora usah ngenteni kiamat kubro. Ya nek semua tek ning jero kuburan balunge wis walang-walang, wis dadi pestane cacing dan sebagainya. Makanya ulama-ulama ngendikan, kowe ora usah bahas kiamat. Kiamat ku jek enak. Nang dia tuh bunga-bunga wong akeh kancane napa? Akeh. Kiamat tem dhewe rak mati dhewean. Wong padha. Malah luwih ngeri kiamat pribadi. Nggih sami to nggih. Wong kena longsore tanah. Nak cara sing dahsyat iku kaya nak bumi rubuh utawa bumi hancur sawangane dahsyat. Tapi bagi sing nglakoni sami mawon. Sampeyan jajal lah wis tak pendem dhewean. Bae biasa-biasa aja cara sampean, tetep bagi sing dipendem tetep ora biasa no. Tetep peristiwa besar. Sampean dipendem tiyang. Cara sing mendem ya biasa ae, pancen wong duwe nyawa dipendem ya mati, tapi kanggo sing dipendem ya kejet-kejet tenan, ya lara tenan. Artinya untuk menjadi kiamat itu tidak harus nunggu kiamat kubro, semua yang dialami oleh manusia, tragedi-tragedi itu tentu akan menjadi peristiwa besar, maha besar. Balik kok kelaparan sing mlebu ning TV ngenteni busung lapar, wong Irian Jaya, wong Afrika, wong macam-macam. Tapi kangge individu yang hari itu sedang lapar ya yo ngeri tenan, diberitakno lah ya ngeri. Wong karena dia benar-benar ngalamin apa? Kelaparan. Nah, makanya ketika ulama-ulama ilmu hakikat itu لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu imannya benar, itu tentu melihat akhirat itu sekarang, tidak usah nunggu nanti. لو أشرق لك نور اليقين لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andaikan kamu sudah sampai ainul yakin, hakul yakin, kamu melihat akhirat itu sekarang. Tidak usah nanti-nanti nunggu mati atau nunggu ono ba'ats, nunggu swarga nopo neraka. Kenapa? Ya itu tadi. Bagi orang yang khosyahnya tinggi, orang-orang yang pada kelas إذا ذكر الله وجلت, akhirat tuh sekarang. Sampai nanti ya akhirat, besok ya akhirat lagi, hari ketiga ya akhirat lagi. Sampai kita mati ya akhirat lagi, sekarang pun akhirat lagi. Maksudnya gimana? Bahwa paling kita takuti saat mati adalah masuk surga sebagai simbol ridho Allah dan masuk neraka sebagai simbol tubuh. Dan bagi orang yang sangat takwa, itu takut ya dimulai dari sekarang. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita tidak dalam ridho Allah. Setiap detik kita takut jangan-jangan kita sedang dalam suhtu. Nah, ketakutan-ketakutan ini tentu menjadi kita sudah benar-benar kayak di akhirat. Artinya untuk trauma tentang neraka, untuk menikmati surga itu ya dimulai benar-benar sekarang. Artinya ning swarga yang tak golek ya ridane Allah. Ning neraka sing tak wedeni ya Sekarang juga kita juga begitu. Sekarang juga kita sing paling wedi ya ambek suhtullah. Sing paling seneng ya ambek ridho. Nah, akhirat ngenteni mati, ya akhirat yang bentuk. Ya akhirat kowe-kowe wedi Pangeran ngenteni mati, mergo ning kuburan dhewean. Kok ditangisi mudin ki saiki dhewean ning kuburan. Ora ono dulur, ora ono sanak. Lah apa zaman ning donya akeh wong terus bahagia, ono dulur malah tukaran. Ono bojo malah ke. Saiki kowe lara ning kuburan dhewean ra ono anak, ya mana ono anak ya geger malah mbek anak. Ya mudin ya ilmiah. Apa? Ya mudin itu menangi dhewe pancen ndek nglakoni rutin. Ya kan apa nak dhewean terus lara kan betul mesti itu. Ada kok anak bojo, zaman ning dunya malah kadang anak bojo masalah kan. Itu artinya apa? Itu tadi. Kiamat itu ada, ya. Ba'ats itu ada. Kita nanti mati, nanti kita dihisab. Tapi seorang mukmin sejati tentu tidak akan menunggu hisab itu datang nanti. Mulai sekarang itu takut hisab. Makanya sampai Rasulullah ngendikan حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kowe iku ngitung awakmu yo saiki, ngerasa awakmu mbok evaluasi terus, mbok hisab terus. Ya Allah, hari ini saya melakukan amal baik berapa, amal jelek saya berapa. قبل أن تحاسبوا, belum, sebelum benar-benar hisab itu nanti nyata. Audit dari Tuhan nanti benar-benar. Makanya Rasulullah itu nganggap kiamat biasa mawon, sesuatu yang kecil, yang biasa. Mati oleh Rasulullah jaga biasa. Karena bagi orang yang takwa, tentu dalam hidup itu sendiri yang diperjuangkan gimana setiap detik, setiap hari ada evaluasi, saya ini sedang dalam ridha Allah atau dalam suhtullah. Nah, orang yang sudah begini ini yang masuk إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت. Nah, aku ya ora وجلت bayangno. Waduh, ketemu Allah ning kiamat amalku elek tok, sok ben piye? Lah, apa saya kira ketemu Pangeran jen do, ketemu Pangeran ngenteni kiamat. Lha iku jenenge كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Jen bekicap uripe bek napa? Jogeman utek ngene utek elek. Jogeman urip. Duh, koyo apa menang ning akhirat gak sewangu kok ketemu Pangeran. Wedi ngono ora usah ngenteni esuk mbe. Ya saiki, detik ini juga. Paham ya? Nah, sampean taklek. Niku rak makom sing dhuwur. Ora makom dhuwur-dhuwuran, jeneng aturane kudu ngono. Iki aturan, ora senengane kok makom-makoman. Nah, NU nak kon nggih makom lho. Lho, pancen begitu. Standar seorang mukmin, إنما المؤمنون standare إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ora ono إنما المؤمنون sing papan atas terus papan menengah napa? Papan bawah. Nah, sing terkenal wali dari makom dhuwur, nak wong am makom ndek. Wis suwe nak wali dhuwur, wong am ndek. Tapi iku kewajiban, kewajiban. Ini masalah-masalah prinsip ya. Kita ini tertipu oleh faham bahwa kita nanti takut Allah itu nunggu kiamat. Sehingga yang kita khawatirkan sebenarnya mati sangu opo ini udah usah khawatir. Nah, aku wedi tenan mbek Pangeran mulai sekarang, mulai detik ini. Mulane bener Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak gawe ukuran ibadah itu ekstrim. أن تعبد الله كأنك تراه. Jadi wong NU dosa kabeh. Kanjeng Nabi di ukuran أن تعبد الله كأنك تراه. Sekarang juga kalau kamu ibadah ning Allah seakan-akan kamu melihat Allah, كأنك apa? Setiap saat ketika kita ibadah, iku اعبد الله كأنك apa? تراه. Kamu harus yakin seakan-akan melihat Allah. Berarti kita ndredeg mulai saiki, ora usah ngenteni kiamat, ora usah ngenteni umumnya Mungkar Nakir. Wedi, nggih Jawa nyerang Mungkar Nakir. Kan kuburan dhewean wakal Mungkar Nakir dari siunge sakmu ini. Guwadone sakmu ini. Malaikat Mungkar Nakir malaikat paling ra mutu, paling ora, paling ora penting. Malaikat paling sing paling sering dinyek mudun ya malaikat Mungkar Nakir. Nah, mudune wani ngenyek, teng talkin-talkin nak mesti ngoten. إذا جاءك ملكان فلا يزعجاك ولا يرهباك. Terus akhirnya فإنهما عبد من عبد الله وخلق من خلق الله kaya kowe. Eh, mudun itu ya nakalan, bar cerita jare malaikat Mungkar Nakir udah dahsyat. Pokoke serba ngeri, serba dah. Lah, iki aja ndredeg, aja gemeter kuwi ya فإنهما خلق من خلق الله. Iku ya makhluk kaya kowe. Jadi gagahe beda jebule dinyek فإنهما خلق من خلق الله. Lah, nek wis darani makhluk mulai awal ya cek kandhani ora usah piye-piye. Kita ini kan paradok. Di satu sisi diceritani Mungkar Nakir sungai sak mene-mene, gadane sak mene sak mene ben wong wedi. Jebule kok diarani kowe aja wedi, mergo iku ya خلق sing ayo sing dimaksud tuh piye? Nah, itu kan maksudnya piye to, Mbah, Mbah? Nah, cara kula ya Mungkar Nakir biasa mawon, Mungkar Nakir, malaikat Ridwan, malaikat cara kula biasa-biasa mawon. Wong kula misale bayangno mati kok malaikat Mungkar Nakir biasa-biasa mawon kula niku. Ya من أنت niku. Makanya yo piye? Makanya Jawa kesuwe mari kadang mondok rong alim boyong terus fatwa ini mari perkara. Pondok mau ngopi-ngopi mulai tetep fatwa kan dijelok ya. Akhirnya fatwane ora karu-karuan. Kadang ngomong A, ngomong B, ngomong C gak tau konsis. Dan oh, ruwet kabeh. Rumus ilmiah iki Jawa ruwet. Untung jek ana kiai kaya kula ngono kena. Sing iso nglurusno. Ya itu tadi ya, kalau jenengan melihat akhirat ya, kita ini kan terbiasa ya, dengan terminologi kiai kuno gitu, wow. Bayangno kiamat itu dahsyat. Bayangno ba'ats ya dahsyat, hisab dahsyat. Ya memang dahsyat, namanya kiamat bumi gonjang ganjing ya dahsyat. Tapi sebetulnya kedahsyatan sejati itu dimulai dari sekarang juga, saat ini juga. Yaitu kedahsyatan zikrullah. إذا ذكر الله وجلت قلوب. Begitu terus. Sampai Allah nyifati Quran nggih ngoten. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون Allah. Allah itu menurunkan satu kitab, ini ku Quran, sing wong-wong wedi ning Pangeran mesti تقشعر. Atine begitu. Ndredeg. Kula nu hafal Quran ini mboten nate kuat maca Quran khatam. Mulai riyen jan kula paham. Kula mulai kelas loro sanawi wis itu memang enggak kuat. Itu ada ulama ceritanya Imam Ghazali. Itu ada ulama besar dulu tuh banyak. Saurip-uripe ora tau khatam Quran. Malah sing ora tau maca Quran blas pirang-pirang. Gagar buka itu terus ndredeg. Lah ra kowe ora maca mergo males. Mergo SPKI lah uteke kapitalis. Uteke kapitalis. Pamane bar mergawe rugi aduh malah. Qur'ane digo jimat. Quran ning Kiai Jawa iku wis ora kaya fungsi Quran sing تقشعر. Quran iku wis disekat-sekat. Yasin go wong mati. Oh. Waqiah go urusan rezeki. Ku sing marai sapa di sini? Padahal ndelok artine waqiah إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة ora masalah kiamat إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. Oh kan ya ora ono apa hubungane mbek dhuwit. Tapi kadang terkenal. Yasin juga ngoten. Yasin itu termasuk ayat Quran sing di situ awal Nabi diken dakwah يس والقرآن الحكيم. إنك لمن bahwa kamu Muhammad itu utusan على صراط مستقيم. Jadi kemarin nah, Yasin itu nuansanya itu misi bekali Nabi untuk dakwah. Tapi orang janjian sok juwa sepakat Yasin nggo wong mati. Waqiah nggo urusan rezeki. Takoki hadisnya ora ngarar roh. Mbok sing tau mondok Mekah takoki ora roh. Bila perlu malah ngritik. Iku dhaif mbah maudhu mbah. Ya pancen ono hubungan. Ya itu tadi ya, kita diam-diam itu ya di versi dewe. Cuma ya orang anti kok ada lah, memang masih ringan. Diam-diam gini udah aliran kepercayaan kan. Orang anti kok ada Islamiyah, tapi versi kita ini sebenarnya sering-sering gak versi piam. Ya. Ini ora janjian kembar. Ya kok sendakepe wong NU mesti miring ya, nyekeli ke bekase Nabi Adam sing jare ilang perkara dinggo Hawa. Oh niku ora janjian yo. Lalu sama hubungane nek diujubno ning sendakep. Sama delok ning kitab-kitab fikih sing ageng mboten sendakep iki standar mawon. واضعا napa قابضا يده اليسرى بيده اليمنى terus تحت صدره كذا wae ora ana kriteria kaya versi ki Jawa. Semiringe dhewe-dhewe ana sing. Ya itu tadi, kita diam-diam itu punya fantasi ya, agama. Agama itu punya fantasi. Lalu kalau bolak-balik matur, kalau berkali-kali kalau seminar di Jogja itu, kelemahan agama itu satu. Agama itu punya fantasi. Dan fantasi ini yang melahirkan faham. Misalnya Allah, Rasulullah cerita tentang jihad, دم الشهداء. Betapa indahnya دم الشهداء. Kayak begini, kayak begini. Terus orang berfantasi bahwa untuk cepat masuk surga dan sebagai دم الشهداء harus berjuang yang berbau-bau darah. Sehingga banyak dalam Islam di Pakistan, di Irak sampai ke Indonesia piyambak, banyak Islam yang cara berjuang itu melibatkan darah karena dia mulai awal lebih mencintai cerita-cerita tentang دم الشهداء. Sehingga dia membayangkan Islam yang keras, Islam yang disiplin, yang perang, sehingga dia cepat mati syahid, terus mlebu swarga lewat دم. Memang itu benar, artinya bahwa دم الشهداء terhormat itu benar. Tapi apa betul metodenya, kefiahnya terus kayak itu? Itu ya fantasinya sendiri. Sama seperti kita wong NU. Wong sing maca kalimat thayyibah dakhalal jannah. Man qala la ilaha dakhalal. Wah, akhirnya penting kalimat thayyibah. Ning omah yo gedek-gedek la ilaha illallah, engko tahlil yo gedek-gedek la ilaha. Kita tidak sadar bahwa untuk mempertahankan la ilaha illallah secara syariat itu butuh kompetisi-kompetisi syariat. Misalnya untuk syiaruddin kita butuh masjid yang bermenara. Karena mulai Rasulullah sampai sekarang semua ulama fatwa menara masjid termasuk penting karena untuk syiar. Untuk mempertahankan kalimat thayyibah kita butuh generasi. Generasi butuh pendidikan. Pendidikan butuh sarana prasarana kayak gedung, kayak guru, kayak apa. Artinya andaikan kita merunut secara apa ya, secara konkret, itu tentu kita tidak akan mau gedek-gedek la ilaha illallah gitu. Kita sediakan betul sarana untuk mengawal la ilaha illallah ini aman. Amannya la ilaha illallah kayak apa? Selain kita sendiri melakukan, bahwa itu kita tanamkan secara akidah sampai ke zuriyah-zuriyah kita. Lewat proses pendidikan, proses pengajaran. Artinya, andaikan kita mau objektif, niku mboten ngarah kita hanya fanatik sing penting wiridan Allah ping 100, ping 1000, ping 10. Kita tidak akan menyebut jumrah. Karena dibalik itu semua yang penting adalah mengawal la ilaha illallah minna, dari kita sampai ila dzurriyyatina. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, ma ta'buduna min ba'di. Cung, aku pe mati. Sing tak takokno mau sitok, ma ta'buduna min ba'di. Terus qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Bon apa kula jamin bahwa kita-kita ini pasti menyembah Tuhan yang Bapak sembah. Lagi ayem nabi-nabi di terus mati ayem. Artinya untuk mengawal la ilaha illallah tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembare rezeki. Oh, modelnya kok ono paket plus kayak marketing. Oh, modelnya kan ijazah itu terus agama kayak kayak iklan, kayak market. Nah, engko tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanadku. Wah, iku mursid ketara di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanate wis sanad muttasil, wis sanad tabarong. Buah suwe. Tapi sebetulnya tidak sesederhana itu. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sing penting wiridan dari Allah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu tuh. Nah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi. Sama seperti orang yang misalnya mau hadis. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu sholihah. Terus santri kiai rebutan golek wanita solehah. Wong bojone ngamen ngecewakno rabine, urung pati solihah, pegat rabine lah. Roba rabi pegatan terus mergo dalih sedang berburu almaratis salihah. Ya kan malah sesat meneh. Utawa santri ra rabi-rabi mergo amen golek maratis salihah, pacare ra tau solih. Gelem mbok pacar bukti ra solihah kan. Wong gelem pojok. Lah santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek solihah tapi gelem pacaran terus iku wis ra pati solihah to. Mergo nak solihah tentu menolak pacaran. Lah model bedane kan nak menonton kan gawe go versi ini di Yo, ya malah tuh soleh kan nggak butuh rajul soleh, gue soleh sih. Malah tuh soleh ora soleh ora penting. Ya itu tadi, setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya ada begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. Udkhulu fissilmi kaffah. Kita ini enggak selalu merespon agama ini dengan yaitu dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan wajahidu bi amwalikum. Oh, jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus di fantasi di, ono sing fantasi ini penting kerja sih, mulang semben. Wah, bareng kerja tenan ya kedonyan tenan. Ora balik mulang alumni pondok ora balik mulang balik kedu. Aslinya perkara fantasi agama sajane awalnya ora iso berjuang tanpa duit, so akhirnya kerja tenan. Sing enak sing kiai kedua iku model akhir. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh, iku terus oh akhirnya nganggo jalur sing jalur proposal. Ono ketiga kiai lan. Berjuang kudu nganggo duit. Duit sing duwe wong sugih. Akhirnya ngatok mbek wong Lah, versi ketiganya ini kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Sendiri. Allah tetap menghentikan standar wajahidu ya bi amwalikum wa anfusikum. Bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita. Dan diri. Titik. Nah, cuma suratul masalah, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya bi amwalikum, duwe tenan niku. Ya ora duwe wong liya sing maklare kuwe iku ora. Wong cara teori nahwu amwalikum amwal idhofah ning kum. Idhofah nak ora takhsis ya milki, berarti ya duwe em. Nek milki ora napa? Duwe em em ya em ora wong sugih. Senengane ora mau maklaran tok. Ayo kiai wis repot. Niku mau mondok ora ngalim boyo. Iku mondok mbuling wae boyo. Boyo. Ini kadung duwe sindrom fatwa. Mondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Nah, kula niku dina disowani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno, Gus. Kula wingi. Lagi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergo kadung napa? Sumpah mangan. Ada lah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nak bodoh melok omongan plang-plang. Suwen kan fatwa napa? Oh, suwen maniak kan. Mergo zaman ning pondok wis wa yahrumu wa yajibu, wis senengane monis-monis iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten kriminal, cara kula nu kriminal. Ya menciptakan kondisi, ya itu kan dia akhirnya fatwa bighairi ilmi. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali waham. Mengenai Hikam nyontokno niku kasautis sikkah. Koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus fatarohu asadan atau faro'aitahu asad. Orang karena ketertekanan tertentu, ono suara angin mlebu jendela meraung dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mau suara jendela, suara angin sing mlebu napa jendela. Nah, agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya damu syuhada, betapa mulianya damu syuhada, itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir, perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau damu syuhada sangat terhormat karena benar-benar perang li'ila'i kalimat. Nah, kita ini ingin damu syuhada tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh. Wes sedurunge setengah broken. Ya, kayak kasus Pakistan kemarin, orang itu hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang, semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu damus syuhada. Ya kita tidak memvonis iya apa enggak memvonis itu. Tapi betapa asal usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini gitu, wis di duit-duit ini kan pasukan berani mati Gus Dur ayo wani. Urip wis bahagia ana pasukan sing ora jelas bae, kan seneng. Saiki tak bedheki iki iki NU wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad, padahal semangat ya dibanding wong nganggur kan ono asline kan. Mbok ada tim sukses apa ya semangat. Tapi karena santri semangat ora jihad, khilah nopo? Jihad. Jadi hakikate baise ya timbang nganggur nih, Pak. Jajal sampean misalnya saya ditakdir mapan di sawah ombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ono isu isu kita sama tim sukses ya. Gue apa lah ngono kok wong kelaparan lah mesti. Ya berhubung nganggur, ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah. Ya saya mbak tak takok ya hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kowe sibuk. Misale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Dia mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi dia biasa-biasa. Wong kula sering dipatani utusan bupati sampai babat. Gus boten nderek niki niki. Ya kula biasa-biasa mawon. Derek derek sepundi maksudnya derek derek sepundi. Nggih, nak menawi jenengan kersa. Nggih, kula jawab boten kersa lho, nak saya takokane ngono. Nggih, kula jawab boten apa? Kersa. Nak menawi jenengan kersa, nggih jawaban kula boten kersa, selesai. Mergo ora nganggur. Muga kula nganggur ya kersa-kersa. Mana penting ya nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati itu iso ngrengkrut. Ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kondi ya kan pusing. Iki nganggur kabeh. Ya diam oh gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan nak jam kerja. Tetep akeh. Ono aneh jam 09.00 jam kerja. Nak sing wira swasta yang ning gone pasar, sing pegawai negeri ning kan istighosah jam 10 awan kok ora dino Ahad tuh bekas lapangan. Ya berarti wong nganggur kabeh. Lho nggih to. Jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dino Ahad. Kene cek Senin cek Kamis oke ae jam 09.00 jam 10. Wah, patekno wong tenan. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikroh itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen ya, banyak sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis sofa itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek suwengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. Innali ainika haqqan wa li ahlika haqq. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Sada di antara makmum mengadu, ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayang lebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar. Padahal jam-jam nglebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra bar-bar anak kula seneng nangis teng omah wae nyuso. Nyuso. Lu Abu Dzar tuwi bali Nabi diseneni tenan. Afattanun anta ya Abu Dzar. Kuwi wak ngerusak Islam. Fatan ya Abu Dzar iku ben-ben ngerusak napa? Islam. Ini jogeman istimewa jam 09.00 awan dina Senin Kemis. Dadi kan diundang mbok aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Sa kaya teka, Kemis ya teka, Senin ya apa? Bebas takok kok Senin saya Ahad ngono ya prei. Ini kan macam urip sawangane kok. Ahad ngono napa? Prei. Dadi nek diundang istighosah Senin utawa Kemis jawabe ngeten iki Ahad ngoten iki napa? Prei. Ngono urip kok macem. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, itu tadi contohnya Abu Dzar. Abu Dzar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu itu kadang di efek yang nggak baik. Itu tadi penggembala-penggembala unta sing wayang lebono unta berhubung asare gak bar-bar terganggu. Gue sing ape nang nyusoni anak gitu terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan idza amma ahadukum falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta sudah tua, wa dzal hajat dan banyak yang duwe kepentingan. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan nak ngono prei ku ah. Harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung. Sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri, fal yutawwil masa, tapi nak sholat dewean terserah. Apa suwi atau apa sedih. Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kowe suwi gak wong akeh. Lah nek salat dhewean terserah kowe suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo yen kowe nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepek kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko, mara sawah. Lah, jenengan ra kedonyan to, Mbak, pancen nganggur. Lah, nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain. Sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami sholat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam-macam. Paham ya? Ini harus jadi pelajar. Ya, nanti tak nopo elek. Nah, elek ya ora elek, wiridan barane elek. Bandingane ketoprak niku mawon, timbang nekani ketoprak tayub ya apik nekani iku sebatas itu, apike sebatas itu. Apik berbanding lho, timbang. Ya, apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini misalnya wiridan di tempat yang tepat, di waktu yang tepat. Itu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم apa? قيلا. Ya, tapi kita punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, lu wiridan bengi dia agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah. Ujung-ujung ngomong ngono wis عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Sebagian ayat nerangno والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam. Tapi kemudian itu tadi, kita punya organisasi, punya lembaga, tentu punya versi untuk mengelola umat. Tapi ngelola ini karena kiainya nganggur, ora sensitif nih jam kerja. Senin jam 09.00 ya monggo, Setu be Ahad lah. Jadi minimal ya Setu be Ahad lah. Paham ya? Dari cerita-cerita saya tadi ya, biar jamaah sini ya, siapa saja yang ngaji saya. Agama itu punya satu sisi kelemahan. Kelemahannya agama adalah karena pemeluknya itu terus punya versinya sendiri. Ya, jadi kados دم الشهداء, darah para orang mati syahid itu berapa melahirkan aliran kekerasan. Kemudian punya versinya sendiri. Versi paling ekstrim adalah yang kemudian menghalalkan bom bunuh diri. Atau tidak bom bunuh diri, tapi menghalalkan darahnya orang lain. Hanya karena beda aliran, beda paham. Itu tadi dia punya fantasi sendiri. Misalnya baca hadis tentang jihad. Wah, nak ngono aku mati syahid ini. Dia tidak sadar bahwa tidak semua motivasinya itu baik. Ya, kita harus evaluasi. Kalau memang misalnya Belanda nyerang Indonesia, ya kita harus jihad. Dan itu مجمع عليه. Zaman Mbah Hasyim Asy'ari pun mewajibkan santri jihad. Zaman ngusir Belanda. Kalau itu kan jelas sudah mirip-mirip zaman Rasulullah. Tapi kalau jihad sekarang dalam kondisi tertib normal kan susah. Nggak ada ulama yang anti jihad. Kita pasti jihad. Nyatanya zaman ada Belanda, ada Jepang, ada agresi Belanda, Jepang, semua ulama juga fatwa. Santri harus ikut angkat apa? Senjata. Selama ini Islam garis keras kan nuduh NU, kiai itu tidak berani jihad. Kata siapa? Dalam sejarah kita ini sering melakukan apa? Jihad. Tapi kan yang benar-benar kondisinya furqon. Mana yang hak, mana yang batil. Jadi kalau kondisi sekarang kalau sampai berdarah-darah itu kan ya nanti dulu. Bukan karena kita takut, enggak. Jangan-jangan fantasi دم الشهداء itu lebih mengilhami kita ketimbang hitung-hitungan strategi. Ya sama seperti kita misalnya kiai atau kita roh baru kayak wong mulang ngene, terus mulang ngawur-awuran. Iku mah jam 09.00 awan wae wong kerja dikon ngaji. Wae wong golek nafkah dijak ngaji. Nak ra gelem jare kedonyan, dijak ngaji ra gelem malah milih tuh. Dunia itu kan fantasi kita sendiri tentang ganjarane wong sing mulang, tapi secara teknis kita awur-awur. Saya ngaji di Jogja itu tiap bulan, itu mesti jam 09.00 malam. Jadi saya ngantor Senin, Selasa saya ngantor, yang jam ngantor biasa jam 7 sampai jam 4. Itu ngaji kulo ya jam 9 malam. Saya di Madiun jam 9 malam. Di sini ya milih jam segini, milih Sabtu. Artinya kita tetap sebagai ulama itu ngukur lah bahwa kebaikan agama kalau bisa tidak berbenturan dengan jam kerja. Dia itu ada di hadis itu. Sampai baca di Ihya itu. باب فضل الكسب. Bab keutamaan kerja. Itu di situ diterangkan kalau seorang mukmin kerja itu tidak tomak, tidak apa dan sebagainya. Itu ada hadis Rasulullah itu pernah duduk-duduk di masjid. Ya, baik sahabat sing kaya santri-santri nganggur kayak Abu Hurairah, sahabat-sahabat sing spesial santri. Ya nganggur pancen spesialnya. Walhasil terus wonten tiyang nom gagah. Cara kene ya nggawa pacul, cara kene iki cara Arab ya mergawe dagang, wong Arab. Terus sahabat-sahabat tuh komentar. Sama lihat di Ihya. هلا كان جلده في الله. Maksudnya betapa bahagianya dia andaikan kekuatan itu untuk Allah. Maksudnya para sahabat ini, mbok cah nom sing gagah-gagah melok ngaji. Ben ketangkasane, kegagahan iku لله, untuk Allah. Terus kali Kanjeng Nabi, لا تقولوا كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Jangan-jangan dia bekerja kalau untuk menafkahi anak istrinya itu juga ibadah. Jangan-jangan dia punya ibu yang butuh dinafkahi, dia kerja juga ibadah. Jangan-jangan dia punya anak untuk nafkahi, dia kerja juga ibadah. Makanya Rasulullah itu ngendikan fungsinya kerja. Nah, Rasulullah secara perilaku sosial juga gitu. Masa kecil ditinggal bapaknya dari Abu Talib. Itu tidak gratis. Beliau dari Abu Talib itu secara fisik rumahnya atau kebapakannya. Beliau saat itu kerja sebagai tukang angon wedhus tiyang. Jadi itu tenggene Abi Kabsah. Jadi beliau nak kundur dengan Abi Thalib, tapi jam kerja kerja. Ini ku راعي الغنم, beliau untuk upah untuk ketahanan hidup. Nak pulang tengah Abi Thalib. Ketika nginjak dewasa 12 tahun, niku mun dilatih Abi Thalib dagang teng Syam. Iya toh, teng tare-tare umur 12 tahun pun dilatih dagang. Sehingga ketika umur 25 tahun beliau nikah dengan Khadijah, itu sudah punya pengalaman dagang. Termasuk puncak pengalamannya oleh Khadijah dipercaya bawa barangnya tanpa uang. Cara saniki dipercaya jadi agen. Nah, mulane Rasulullah nak ngendikan tentang kawin, من استطاع منكم الباءة, kena jadi biaya kawin. Tapi ambek santri rata-rata kan saiki nganggur. Ya ini yang nganggur terus dipenggal hadis النكاح سنتي. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Pokoknya nikah sunatku, sing ra seneng sunatku فليس. Mereka lupa bahwa Nabi juga ngendikan من استطاع منكم الباءة. Sing kuat biayai kawin. Padahal cara nahwu وجود الجواب iku بوجود الشرط. Berarti khitab فليتزوج iku nunggu khitab من استطاع منكم الباءة. Paham? Nah, tapi kiai-kiai kan gak duwe nyalin rang ngono kan gak wani. Lho, kalau riyen pas bareng sarang langsung kerja lho, terus BK. Mereka Rasulullah secara tarikhiyah juga begitu. Beliau secara tarikhiyah juga kerja sebelum nikah. Ya, tapi cerita ini harus entek dibunuh para kiai-kiai yang tidak begitu kan. Ya, kaya kowe mondok gak siap kan ngrungokno hadis iya. Padahal ya zaman ngaji tarikh krungu-krungu nak Rasulullah kerja sik sedurunge nikah ya krungu-krungu. Ya krungu hadis من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tapi hadis itu kan gak menguntungkan. Nah, akhirnya ngaku hadis wa النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس. Wa nikah sunatku sing ra seneng no. Lah, sunah Nabi nikah ora kudu umat Islam. Kafir ya nikah, Cina ya nikah. Paham ya? Ini masalah-masalah keterputusan faham agama karena subjektivitas, karena khoyali, karena fantasinya pemeluk. Nah, ini perlu dimengerti. Sebab itu ada pepatah terkenal yang kalangan ulama, الإسلام محجوب بالمسلمين. Islam itu sing rusak ya wong Islam diam. Ya. Ini kita nggawa fantasi ini dewe-dewe. Lah, fantasi itu gua anggap aku. Karena ada pepatah terkenal الإسلام محجوب بالمسلمين. Ya, Islam ra maju gara-gara pemeluk dhewe itu. Iku dua versi dhewe-dhewe sing kadang versi ini malah kontraproduktif cara saiki. Justru dengan versi itu membunuh Islam. Nah, mulane kita ngaji ini berusaha mengembalikan Islam koyok visi-visi Rasulullah sing dihikayatno Quran, diriwayatno hadis sahih. Misalnya tentang kawin, baku. Tentang kawin, prakawin kita pakai hadis. من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Yang mampu kawin. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Tujuan utama kawin adalah melawan perzinahan. Titik. أغض للبصر وأحصن لل titik. Memang kemudian ana kiai-kiai sing nambah hadis تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Ora nikah nang duwe anak sing akeh pisan. Mergo Nabi seneng umate akeh. Tapi pikirannya kan ngeres deh. Kan terus kon kumpul terus kan maksudnya. Ah, dia nu dua asar wis meneng ngono, maksudnya ngumpuli terus ben anake nang anak. Ya, tapi tanpa dielmoni akhirnya dia anak akeh gak kualitas. Di Arab itu putus sekolah kabeh. Dia anak papat kelaparan kabeh. Ya mereka cara memahami Islam itu pelan-pelan. Padahal jelas aturan Islam menyangkut anak, menyangkut istri itu jelas. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم napa أزواجا لتسكنوا إليها terus semua diwaca وجعل بينكم مودة ورحمة. Ciri utama orang berkeluarga, suami istri. Ciri utama orang bersuami istri niku جعل بينكم مودة ورحمة. Ada cinta kasih, ada saling mengasihi. Padahal cara fikih jelas kok itu الوسائل في حكم المقاصد. Sarana itu sama dengan tujuan. Dengan kita duwe anak plang-plang tanpa memperhitungkan kekuatan ekonomi, kira-kira marai mawaddah, memarai teman-teman piring. Kira-kira ya. Duwe anak plang-plang dengan keadaan ekonomi pas-pasan, kira-kira mari mawaddah, memarai bencana. Tingkat kecintaan anak pada orang tua pada anak ketika akeh ekonomi era tertata itu bisa dibayangkan. Berarti harus kita lawan semua bentuk yang punya akibat tidak mawaddah warahmah, harus kita lawan. Ini mergo الوسائل في حكم المقاصد. Karena soal Nabi, kowe nikah terus dia anak sing akeh. Mergo aku bangga anak akeh. Untuk akeh kan gak kudu 7, 8. Cara bahasa Arab sing diarani jamak iku telu ya wis jamak. Iku gara-gara utekem dhewe bayangno akeh 8, 11. Iku kan versine sampean dhewe to. Nggih to nggih. Bolak-balik menafsiri agama nganggo versine dhewe. Untung kowe do kiri, cara ora kiri malah niru Nabi sak poligami nih. Ora sekedar nikah. Ya sisi mbok terusno nikah sunati, dan Nabi tidak hanya nikah, tapi poligami sisi diterusno. Nak ngono persis niru sunnah Nabi, ora sekedar nikah, tapi napa? Lho, pas no pisan, ape songo. Untung do melarat, jadi ora sempat difaham ngono. Cara do sugih ngono pahame yo. Nah, itu kan, jadi itu tadi bener teori ini, wow, الإسلام محجوب apa? بالمسلمين, karena orang Islam ini sendiri yang akan mewarnai Islam. Carut marutnya Islam karena kita tidak pernah bikin percontohan yang baik sebagai tokoh Muslim. Nah, kayak pengajian tengah NU, kulo nganti saat ini protes. Kulo lakoni, tapi kulo protes kulo nggak. Kulo teng Yogyo teko nggih ngaji, teng Madiun nggih ngoten, teng mriki. Nah, adat NU mbok ben-ben aku ngaji teko tek kene disambut wong do nyucup mangan. Monggo didahar. Kita ini kan seorang ulama, jare ilmune akeh, tapi ya temanya monggo-monggo didahar. Wis bar mangan kabeh ana sing teko loro karek, rata-rata ngono, nak teko kan terlambat. Ngaji pe dimulai ra situ. Monggo-monggo dari ngenteni sing karek. Wes sing karek wis teko, wis bar mangan. Ana neh sing karek kan. Monggo-monggo dari ini niki dereng. Ngajine sok apaan? Aman monggo-monggo dari kabeh. Wis bar iku mau ngaji sewedelok. Bar ngaji daharan meneh. Jadi dari makan ke makan ngono. Wis ngono eleke ngene, mungkin kiai ini ikhlas wong bedino ngaji setengah-setengah ngalim. Tapi jamaah kan wong akeh sesuk niteni nak ning Pak Kaji iki mayor, nak iki rapati mayor. Nak iki buakil lho, mangane mbek tempe. Sesuk pengajian-pengajian jamiah Fatayat Nismat anu tuwiten-titenan. Jadi terkenal di kaji melomo, di kaji medit. Gara-gara iku mau pengajiannya pakanan, jadi ya akhirnya repot. Jajal kene koyo kula, medit sugih ra ketara kan. Kula teko ngaji bar mulai. Kula ngaji teng Pandangan nggih ngoten. Nak ngene enak Gus, sing medit ra ketara, sing lomo ra ketara. Ya aman toh. Jamaah-jamaah rutin Fatayat Muslimat tak do niteni kabeh. Nak Pak Kaji iki lomo, Pak Kaji iki med. Mergo itu tadi, ukurannya adalah jamuan. Menawa kiai ini diam-diam meniteni, nah iki sangune rada akeh iki sithik ya. Di ben-ben glodok kabeh, di ben-ben. Cuma kiai muru arah bakas, tapi diam-diam niteni dia, nah iki sangune akeh, iki sangune sih. Di ben-ben agak karu-karuan. Harus ada yang melawan tradisi itu. Ya kita ngelawan tidak berkutik, kita mulai dari diri sendiri. Mana kalau tak tradisi ngaji, teko ngaji, wong tujuannya ngaji ngaji. Paham? Lah kok mangan kita sak kadare. Ya namanya kumpul orang wae mangan. Tapi bener-bener kita ini sebagai selingan. Tidak sebagai tujuan utama. Kalau saat niati urip ning donya pisan, gak populer Allah, ora dipengaruh Allah, gak paten. Ora kok repot urip paling sebenarnya dihisab Pangeran lah, dihisab sampeyan. Dengan urip damai. Lah itu tadi gitu, betapa gitu. Versi-versi pemahaman tentang agama ini kemudian diam-diam menyimpang. Penyimpangan itu terus kemudian jadi syariat karena kita tahu. Itu kan ngeri tuh gitu. Kita misalnya berfaham sebetulnya salah, tapi karena kita tahu kok jadi diikuti. Ane saat ini monggo balik tenggene garis ing zaman Kanjeng Nabi itu tadi. Kalau Rasulullah ngendikan من استطاع منكم الباءة فليتزوج, kita bikin syariat bahwa perjaka wajib kerja atau berusaha kerja untuk supaya sesuai من استطاع منكم الباءة baru فليتزوج. Tapi misalnya tidak فليتزوج karena tujuan nikah utama kawin adalah melawan perzinaan, itu فليتزوج apa enggak harus tetap kita lawan perzinaan karena ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا, zina tetap kita jauhkan. Nah, setelah kawin ya harus itu tadi untuk menjadi ومن آياته, nikah itu menjadi ayat Allah kalau ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Memang sama ayat Allah mau nikah itu diakadno. Malah sing intine ayat لتسكنوا إليها supaya kamu tenang melihat perempuan itu. Lah bojomu ra mbok nafkah ya jedar jeder jedar jeder lawang. Entek piring piro wis kere piring men buntang banting. Tuku wis ra kuat malah men bendina dibanting. Mau anake do abang ijo perkara men dijeweri mboke. Ajane mangkel bapak. Kita ini kan melahirkan generasi yang hilang gara-gara salah aturan ya. Kawin pelang-pelang akhirnya orang ana وجعل بينكم مودة ورحمة. Ya anane musibatan wa balaan. Akhirnya kawin ra nganti 3 wulan padha roh EP dhewe-dhewe. Mak, mak, muga ora takdir aku moh entuk masiku. Muga ora takdir, takdir disalah-salah, muga atas nama takdir. Untungnya cepet dia anak, ngomong untungnya rada hiperseks, cepet dia anak. Akhirnya gara-gara dia anak, mboke kan mendingan. Cung, cung muga ora kadung dia anak. Jadi orang pegatane padha-padha muga ora kadung duwe anak. Untung udah cepet duwe anak. Cara ora wis bubar suwe. Mergo gara-gara dia anak, jare sing wedok untung kadung. Nah, jadi senengnya seneng kepeksa. Dan ini mau kadung dia anak, kan sambate ibu-ibu ning Jawa. Untung kadung dia anak, cara ora wis ditendang bodoh. Lah itu contoh betapa kita punya keterputusan ya, antara nikah sunnati dengan kenyataan قصد nikah. Ini ku ada وجعل بينكم مودة ورحمة. Ini mawaddah warahmah itu sudah hilang. Ya sama seperti تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم. Apa kira-kira Rasulullah itu bangga? Roh umat itu kelaparan kabeh, anggap kabeh, kesak-kesik kabeh. Bangga ndi mbek muk telu papat tapi kualitas. Ambek 7 ra kualitas. Lagi pula banyak ngapain kamu artikan 7 9. Wong jamaah wong loro yo wis diarani jamaah. Jamaah. Bahkan ada ulama mengatakan untuk banyak cukup dua. Mereka jamaah mesti syaratnya makmum mbek imam wis diarani jamaah. Jamaah. Jamaah artinya wong akeh kan. Takono ahli nahwu, أقل الجمع ثلاثة. Angger telu diarani sing ngongkon ngartekno 7 9 sapa? Semua anak empu itu kuru kabeh. Piro-piro ora kena busung lapar. Mbok urip dipikir. Nah, jenengan takut lah, berarti jenengan seneng KB. Ora urusan KB KB nanti ora kampanye KB, kampanye kualitas. Ini kampanye salah paham. Kok masalah KB KB? Nah, teman perkara KB KB diukur. Ketika Rasulullah ngendikan itu diukur secara kekuatan syariat. Ya misalnya begini, kita bukan bela KB betul. Misalnya sampean ngaji, ngerti. على الرجل نفقة أهله, bahwa seorang lelaki wajib nafakoi keluarga. Sampean kan iso ngitung, nak keluargaku papat tuh kita mampu, loro ya mampu. Tapi nak 11 kita ora mampu, anak 9, bojo 1. Kan iso mbok ukur, berarti dengan banyak itu kemudian kowe ra iso nglakoni kewajiban. Padahal gak iso nglakoni kewajiban tentu masuk kategori itu dosa. Jadi membaca syariat itu harus dihitung. Ya sama zaman Nabi ya begitu. Ada seorang pemuda kuat, anak Yaman, datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, نجاهد معك, saya mau ikut jihad sama jenengan." Jawab Nabi lucu. Padahal jihad zaman Nabi jelas benarnya. Apalagi ada Rasulullah. Jawab Nabi, "ألك والدة." Lah, kowe kok melok aku perang, kowe duwe ibu, kowe duwe wong tua. "نعم يا رسول الله, kula jek ibu, wis mulih sik, pamit. Nak ibu mulih ya melok, nak ora ya ora usah." Malah sebagian riwayat ndak begitu. Sebagian riwayat, lah, kowe duwe ibu. "Nggih gadah ya Rasul." قال ففيها فجاهد. Ya wis, kowe ngapi ibumu ya wis jihad. Harusnya dipertimbangkan sekali. Karena Rasulullah tahu inti daripada jihad perang ya kepengen kemaslahatane wong Islam. Lah, apa maslahate ketika demi jihad malah ono mbok terlantar? Itu dihitung betul. Nah, tapi saya wong kan pelang-pelang fatwa fatwa. Kan marah itu fatwa, caca pondok itu mondok marah, maniak fatwa. Mergo payah. Untung ono wong alim kaya kula ya. Sing ya artinya sing balekno tatanan. Kula nu pulang teng Sarang mboten nate kula fatwa. Kula bae iso ngaji lah mboten nate fatwa-fatwa. Takoki tiyang, "Gus, niku hukume piye?" Cangkemmu zaman akhir takok hukum, ora usah takok hukum. Oh, hukum bareng. Eh, tapi udah gaya tok takok hukum lho. Kan do sumpek ning omah golek kiai sawangane bakas hukum ngono tok. Sumpek-sumpek dhewe wis kiai dadi korban go sowan-sowanan. Alasane nak kula sowan kiai ati adem. Bangkune ra adem, ning omah bojo jedar-jedir mure-mure gara suara adem. Bangkune ra adem pancen pelampias. Ini ora sowan kiai lah ya tetep metu ke omah. Mergo ning omah dalam keadaan panas. Kiai ini ra ora nak diakali go sowan-sowanan perkara wong bingung. Ditampa wae. Alasane فليكرم ضيفه nyen tamu ya dihormat. Nah, kula nganggo paham. Maksudnya dihormati dilurusno niku tak kandhani nek urip salah mesti. Nah, soal teh itu juga teh, wong teh murah, jangan nganti ana gula aku. Tapi dilurusno. Ngene lho, sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo luwih ibadah. Terangno. Jadi sowan kiai ya ibadah, ning rumah anak bojo bener luwih ibadah. Terus senengane ngeluh, bojo kula judes gak neriman, Gus, ngene. Lha apa neriman kadang nganggo. Wong dipek menangi dhewe, mau tunggale. Bojo kula niku mboten neriman. Lha apa neriman? Bojo kula elek, lha apa mbarek? Balik kiai dong, umat kula mbek kula rapati loyal. Lah, kowe dhewe apa loyal? Wong kowe misale di acara rat salami tempel yang gremeng ngono jenenge ora loyal. Kowe ora loyal, umat tembokan loyal kok penak. Umat kula senenge mbek kula pas-pasan. Lah, apa kowe seneng mbek umat tenanan? Kowe seneng mbek umat perkarane nganggur sing mbok kelola umat kan. Kowe wong ora usah nyoal wong liya, awake dhewe disoal. Dipek napa cara Jawa dipek menangi napa? Dhewe. Mpun, niku cerita-cerita itu tadi ya. Jadi sakniki ampun bakas khoyali-khoyali tentang kiamat. Nanti sampean terjebak ngangge versine napa? Kiamat. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan komen.